gelar pasibaning Prawandawa Sinawang Jaladri Mastu Purnomo Sidem Mas Busilat mriwang jagat karana siran tondo kawisesaning bisana sana sinawung langen wilopo estu masir stantu lampahing Buddha jinantur tutur katula tetelot-telot lat mrih paladhi ngabdi wini suda trengkang dinama-dama winursita ngupama paraming niskorabya tumying jaman purwa winardi tameng loloto mangke teka pasaning bita angayun klambang matumpa-tumpa rinengga panggung sang murweng kata nenggih ingkang winurweng gupita kang kaeku adidasa purwa Eka wilangan sawijadi linuwih dasa wilangan 10 purwa kawitan senajan tangupaya praja 1000 terantos sadasa 100 tan ngaturaken kalih. Sajuga kang kinarya purwaning kandha ingkung kagambaraken adeging kraton Ngastina. Ya kraton ing Gajah Uya uga sinebataken kraton Liman Benawi. Marmane kraton Garba Gupita kang wis kapiyarsa saka mancanegara pawartan yen ing Ngastina Panjang Punjung Pasir Ukira Jinawi gemah ripah tata karta raharja werdine panjang araning dawa punjung dhuwur cineng kala dawaning kraton lan dhuwuring kraton Tangelamun awit ing kono mengku pasemon ing atase panjang dawa pocapane punjung dhuwur wibawane ya dawa jajane dhuwur kaokasane kaya dene kautamaning urip kang patut tinut maris padha-padha ateges iku titah kang padhang obore dhuwur kukuse pasir samudra wukir gunung tata rakiting kraton Mangkraken Arga ingkang langkung ageng ananaken wonten pasabinan iringaken pategalan ingkang mungging tepining Benawi ngayunaken bandaran ageng senajan to kata titang dewa kang sinangga marang pertiwi kasungan dingakasa kapit ing samudra ewadene datan wenten kang padha ing kraton Ngastina kathah kawula kang samyanggana raras ing ajeng wis kacarita kalamun wewengkon ing kraton Ngastina kawis Tarala jinawi pasemone Loh tulus kang sarwa tinandur dadi mapan siti ketumpangan warih apa ingkang pinancepaken tuwuh ijo ruyu-ruyu jinawi kekawining tembung murah kang sarwa tinuku sangka prigeling para kawula kang sami amung tetanen saknyatane mahanane murah boga lan hastra ateges murah pangalan sandang patut yen kinarya tepa tuladaning para kawula-kawula mancanegara ora mukal yen kawula tani uga klebu pinangka saka guruning negara werdini gemala kuning para sudagar layar para nangkuda rinten pantara dalu labet datar wonten pedhote
lumintir saking kukuban kraton Ngastina saengga dumugi Mancanegara. Ewadene datan katamaning bebaya anglur selur yayah mileting Narmada. Ari panyandra para kawula kang samya cumondhok wonten wewengkoning kraton Ngastina inggih wonten sajroning rangkah lan inggih wonten sajabaning rangkah yekti kalamuntan ana bedane jejel pepet adu cukit tepung taritis senajan to papan kang wiyar dinulu ketingal rupa. Awis saking para kawula nganti terkaton jejel uyel-ulan wasemono. Datan wonten para kawula kang rumaos kacingkran gesang meracih nani ing bumi kraton Ngastina iku papan kanugrahan agung. Saknyatane para kawula pinanggih tata tentrem ayem-ayem kaya nampa dedamar kang maha kuwasa. Karta katandha kawula kang sami remen ing raja kaya maesel bukambangan ayam kudu mendo sak pinunggalane. Datan wonten ingkang cinencangan saha mbuya wonten kang kinandhang. Yen Torina samya tata gelaring pangunan yen wengi wangsul wonten papanira dewi-dewi. Senajan mbuya wonten kang giring datan wonten kang nglataken nang nyatane sepen saka ing bebaya tan wonten lakuning Durjana. Yen to katitik kathah kawulane nanging mbuya remen tumindak cecengilan lan pasulayan antut runtut rukun ngangkat tata karyaning negara. Kabukti kathah para satru-satru saking Mancanegari ingkang samya mundur ngundangaken yen kraton Ngastina saktu ngurmati jalma keplayu gawat kaliwat wingit kepati-pati. Ingkang kinaru gegambaran iwen-iwen kang miber ngumpuli kraton jungkel kapisanan saengga tumeka sirna. Lumyating himolir piniak maruta mangemper senajan to mandira kang tebih manglung cerak samya tumyung. Kaya ketaman marang perbawaning kraton. Saha pangwasane dampar pusaka. Para raja maharaja tuwin para ratu maratu kathah kang sami teluk tanpa krana ginebaging Pancakara saben kala wanci ngaturaken pundhutaning ratu peni-peni raja peni guru bakal guru dadi Satya lan Widuri tumraping tata gelar atur pisungsun menggawe batos yekti kayuyun marang ingkang tetinggal negara Ngastina. Swargi Begawan Palasara ingkang wis lenggah ing kasidan jati. Mapan iku kang babati kawontenan kang rungkut dedamar marang kawontenan kang peteng. Mung sumedya gayuh marang mulyaning para kawula. Saengga dumugi palenggan punika kinarya sekar latining para kawula dalem. Langkung-langkung kang cumondhok wonten pelosok-pelosok pradesan. Pinunggil semanten candranira nggih kocapa ingkang pinuju lenggah wonten dampar kencana iku warnanira Nalendra Ngastina kang wis kondhang
Ratu Birbondo Bandung Sentana. Yen kacarita dasa Namanata. Dasa wilangan 10 nama werdi kekasih wenang den ucapna ing sinuwun kepareng jejuluk Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana ya Kurpati Gendari Suta Dastratmaja Tripamangsah ya Prabu Jaka Pitana. Senajan Narendra kang wis kondhang Birbondo Bandung Sentana mung emane darbi watak kang kumalumpung. Adigang adigung adiguna. Remen dewak-dewakaken marang kalengganira. Kalamun datan sejajar kelenggane Tangelamun den Srawungi. Iku aran watak Deksura. Duk rika lenggah wonten gampar lemek kasut babut pramudani pinali Pitrindha Cinawi ngagem tirta jebat pasturi lar-laran Gandawida. Kasiliring samirna mratai menang saking para pisepulan para sepuh belasan para kadang sentana sandya para kawula kang sami marak. Yen to katitik candraning keprabon ngagem kutha Kencana Jamang masungsut tiga kinancing Garuda marep miwah Garuda mungkur sang-sangan naga marangsang tatasen nggo Prabangkara sumping Suringpati oncan-oncan tiba jaja kulur-kulur Nagaraja gelang kelat bau kang sarwa bebinggelan atas wara kampuh cinepok renda Cinawi uncal Kencana gineping sinjang baru binabar badung Giwangkara lancingan Cindhi Puspita nganggar pusaka dhuwung Kanjeng Kyai Jangkung deder tinatah pinaturengga nunggak semi mendak mata kitiran ganja dinaben-naben manis warung koladrang kayu timo kandelan kang trinetes barian sinawang saking mandra pating glebjar pating celorot menggeraken para abdi bedhaya srimpi manggung ceti pepingitan Jaka Paloro-loro ing sami ngampi lupa cerai Pasuwanan banyak jalang sawung gawe warda wali kolar badak kendi Pertala Kacumas Bokor Kencana senajan to iku mung titah swantah sangka pinter nggenya memangun busana candrani lir widodari kang tumurun saking kahyangan rikala lenggah ning Kadya Jaladi ning Kadyaharga kadidri wenten kang kapenggalih candrane lir Tugu Manik Arcamulat bebasan kaya Tugu Sinungkarta datan wenten kang kepareng ayun kejawi nawing bapa Sang Nindya mantri muka pangarsa Urangka dalem ing Astina patih Sengkuni ya Raden Trigantalpati Haryasoman punika masih kadang taruna marang kang Ibu Dewi Gendari. Senajan to pupuk ampah Jambulwanen pinaren kalenggan pinangka wrang kainata. Tangelamun lengser saking palenggan yen dering den kukut Jagatira. Andhek kumari kelu suku Jojo kecanggut ngapurancang astane. Nenggi kocapa kang nembike werawuh pandhita saka ing pertapan Harga Kencana ingkang kepareng peparap Resi Danawilapa rawuhing kraton Ngastina pinangka dadya pangayoming para Kurawa lan sanyata iku gurune para putra Kurawa Seti Mandraguna pinunjuling apa-apa mrajaling akerep. Wis mumpuni olah kredaning peperangan. Ora mukal yen siyaga
pinangka dadi kekuataning para Kurawa. Lenggaira Sang Mahayogi jajar marang pangayoming para Kurawa leres kadang werda maring Kang Sinuwun. Nalindra ngawangga Prabu Basukarna ya Prabu Basusena ya Adipati Karna tedhak ing kraton Ngastina kempal wentres tinggil Biraturata kahaturan marang Kang Rayi nata Ngastina Prabu Duryudana pramila Sang Buminata Prisa rawira ingkang Rama drasan keng Raka kanthi gupung ngenya ngacarani wis atur pakurmatan lenggah sejajar ingkang mungging pangeran nuju Ngastina Pandhita Sukalima Begawandurna ya Resi Kumbayana senajan datan sepintra saknyatan iku wis mumpuni pangulahing rasa banta sing kawruh kathah para satriya lan para nalindra kang samya nglebur tapa asta meguru marang Sang Dwijawara ingkang wonten paseban para kadang sentana delasan para narapraja Antri Bupati Wedana Penewu Demang Lurah Bekel sak pinunggalane. Apa dene para abdi dalem jajar lan para abdi dalem magangan kang prasasat trep ngebaki pasuwanan. Sangka keng para kawula kang sami marak. Saengga tumpang dengkul pasebane wasemono dedet tan wenten kang sami sabawa. Pasemone rone mandul datan ubah mautu datan lumampah kapiyarsa surang para digemblak gending kemasan para abdi dalem jero-gro kriya blandung kanca pragongsa tukang kayu ingkang sami tumandang damel dinten pantura dalu pating jerengling pating cengkling tumekeng titiwan cingkang Sinunarsa Anabda katitik song-song kencana kaus kaboy minggas tinggil Biraturata kumlaping song-song pindha gebyaring tatit ngebeti pasuwanan kagiat kang samya ininga wis tanggap ing sasmita sigra ngangset ngenra samya marak reging paseban lir gabah den interi buyer padha sakala daya uninga sabdainata angseking pasuwanan swara kapireng umyang gumuruh candraning kono negara klebon parang pamuk saka manca negari kanca jajari kanca dodok sirna kamanungsaning Nalindra
busananing para Wandawa yang sasongko kangku manyar marengga ruming puri makin tanpa siring aleping kang Mas murubing langit tekian sarwa manik ta sasat
Lir Sekar Sinuci Ugyan Sang Banuwati Sang Nata Duryudana Yata riseding kang siniwa Maha Sang Duryudana Prastisteng dampar kencana Asri rengganing busana Kinuntrang kuntrang lir Mas Retna Yayayuang Bathara Indra Siniwa ing tinju maya alon wedaring sabda Sang Naranata Nirbedah Binara Cipta Sumirati Yuang Bawon langgeng pawan Wiadados kalih pekenira manira wiji wenten ngersa manira pamanarya Kawula nuwun katampi tangan kekalih anak Prabu kepareng wiji dumateng ingkang bapa Sakderipun nampi dawuh wonten Jawi nggadahi raos ingkang kumarasan pamita kepareng kawula ngibarataken pindha sinau ting gelap tuni tinubruk amung lepat gurawalan kawula marak dupi nampi dawuh dibdal anak Prabu tata tentrem manayayah siniram tirta waiswindu dangu siniwakanipun anak Prabu boten tuliang nabda mbok bilih wonten kalepatanipun bapa kawula ngembani wonten ngarsa dalem mboten sanes alit cumadung deduka ageng cumadung pidana mboten sumedya emingkuh nampi pidana saking ngarsa dalem jer kawula ngrumasi gesang wonten pangayoming Sang Buminata anak Prabu kados Witaratu ratu ingkang pingkalan ngedahaken lintang luku sawat balang manur kayu tangel lamun yen ngantos kelampah wonten pasemon sakgalaning sima mboya wenten sima tega mangsa gogoripun pribadi marmai tebih pekenira manira timbali majeng ingkang putramu semedya minta atur pekenira kadiparan pawartaning para kawula ing samya nderek ngembat watang aputung ngejum kumbara uwet mbok menawi yen wenten setunggaling para kawula tuwin Narapraja ingkang kumawani alit nilar kewajiban ageng bladak milang sifat mirang kampuh jinggo Buya Prusangga runggih pamanarya kepareng atur waloka wonten ngabiyantara yoganipun ingkang bapa anak Prabu sesembahanipun para kawula tiyang sanegari Engetipun ingkang bapa setunggal kewala boten wonten ing nglirwaken dawuh ketingal saeka praya sumungkapun ngabiyantara. Malah kathah para kawula dal malit ing wedal palenggan punika.
ngaturaken bulu bekti miwah glondong pengareng-areng kunjuk ngersa dalem anak Prabu. Bingakang tanpa pepindhan awit atur pekenira ingkang saestu damel mongko keng manah. Sak sampunipun paripurna pujastuti saking ingkang putra kepareng kawratakna dhateng para kawula. Kados menapa bingahipun para kawula nampi sekadarmanipun anak Prabu mboten sanes. Atur pamudi-mugi lestantu no anak Prabu pinangka dados pangayoming para kawula tiyang saknegari. Paman kasekecakna lenggah kula nuwun ngestakaken dawuh nggih anak Prabu. Bapa Resi Dana Wilopa. Sak sampunipun prayogi lenggah senajan dereng sawetawis dangu. Ingkang putra ngaturaken pambagya rawuh paduka bapa pemban. Ung bawana langgeng sunggi datan aurat. Kula tampi tangan kali katedha kalingga murda pengendikanipun anak Prabu ing rumentah dumateng pun bapa. Numampi pangayoming Jawata saha pamujinipun sedaya para yoga-yoga kula Ngastina. Tulus ing raharja boten wenten sambikala kejawi saking menika nggih. Keparenga bapa atur pujastuti kunjuk ngresa dalem. Kula cancang puceng weni urmespa sranduning badan sageta pinangka dados jejimat mekaten. Kepareng kaprayogaken lenggah nun kados mboten ing kirang prayogi. Koko Prabu ngawangga semantun kiri paduka ngaturaken pambagya rawuh paduka Koko Prabu. Estu ngoro jagat manik raja Dewa nun katampi tangan kalih Yayi suka pambagya dumateng Rakapara ngawangga. Nampi pangayoming Jawata kados tulus ing raharja sepen ing sambikala Rakapara tedhak wonten ing Stinggil Binadrata kejawi saking menika Yayi. Keparenga ing Raka atur puja pangastawa kunjuk ngresa dalem. Kula cancang bocah ing weni mugi dadosa jejimat sih kadarmanipun Koko Prabu ing awangga. Kepareng kaprayogaken lenggah nuwun kados mboten kirang prayogi. Bapa Pandhita Durna semanten ugi manggih raharja bapa rawuh wonten ing Stinggil Kempal dumateng para kadang saha para kawula ing Astina. Ong Siwarsana Wilis. Kula tampi tan kali anak Prabu Suka pambagya dumateng pun bapa nampi payung Jawata kados mboten ingkang setunggal menapa. Kejawi saking menika kepareng pun bapa atur pujastuti kunjuk ngresa dalem nggih. Kula cancang bocah ing weni kepareng kaprayogaken lenggah. Ong pawalanggeng nalika kateng sika. Kejawi saking menika bapa rikala ari kapungkur ing putra utusan Gandhek sekembar minggah ing pertapan Arga Kencana. Supados kepareng bapa angrawi ing pepanggihan palenggan punika. Mbok menawi wonten kalepatanipun ingkang putra kepareng pinaringa lumuntur ing samudra pangasami. Estu ngara jagat manik raja Diwak. Ung bawana langgeng anak Prabu. Kados tinatak braja rungih tatkala ing bapa nampi niwala saking panjenengan dalem. Ingkang isinipun supados ing bapa tedhak wonten ing kraton Ngastina. Temtu kewala yen to pepanggihan ing palenggan punika anak Prabu amengkudu kita. Kula suwun kanthi sanget ampun ngantos sangga runggi keparengajeng kula triwaloka menapa inuwaken dukitaning penggalih. Pun bapa siyaga badhe sabiyantu dumateng prayoga kula Kurawa. Jeri kula semanten ingkang bapa sampun sagah pinangka dados sesepuh lan siyaga dados gurunipun para yoga kula Ngastina. Syukur binagi sewu. Atur kawula wonten ngersa paduka nuwuni dumateng Dawing Jawata tatkala malem sumaris wanci gagat injang.
ingkang putra nampi Prampita ingkang diwijang saking sabdaning Jawata ingkang isinipun mekaten. Jeneng kita bakal bisa nurunake traing Nalendra nganti turun maturun kita bakal nengkarake wijining ratu kang utama. Nanging menawa pinter ngudi nugraning Jawata ingkang wujude Wayu Tirta Widaya Jati. Ingkang mekaten saking jupeting pamanggih sedaya para pinisepuh mboten wenten ing saged atur uninga saking gumolong raos sing manah tetela yen namung sajuga penyepun Rama Penemban pinangka dados tirtaning raos saged ndamel tentrem ayeming manah kula. Inggih mekaten mugi keparenga ingkang putra badhe nyuwun pirsa werdinipun katiparan lan wonten pundi dunungipun. Leng-leng ramyang kang driya liriwang candra katawangan sumuing tias lir katuridan limut kapyataning rujet rem-rem driya manawung kekuwunging iwang wisesa tanana kanggo jiwa raras Bawana langgeng anak Prabu kula bapa menawi anak Prabu sampun nampi sing Bathara mekaten kula pitados estunipun panjenengan menika setunggalipun titah ingkang dahat sinudarsana dumateng para Jawata katitik badhe maringaken nugraha medhak dhateng Mercapada. Panjenenganipun nampi wangsit inggih mongko mboten ngemungna wedal menika sampun saben-saben. Nanging nuwun sewu, anak-anak kula Kurawa menika mboten nggatosaken. Lah yen pancen pun anak Prabu menika kepengin sanget badhe nurunaken wijining Nalendra. Menika kedah dipun gayuh. Namung kemawon nggih sepisan. Kathah ingkang nyarengi ingkang angka kalih anak Prabu kedah kiyat anggenipun anglampahi teteki. Teteki menika menapa? Teteki menika talak brata cegah dahar lan Nendra. Wah. Kinten-kinten pinten dinten. Lho sak cekapipun nggih. Ngantos wonten ingkang nglampahi caturdasa ari saengga dumugi 100 ari. Yen dereng dipun parengaken dipun suwun. Dipun tanjekaken kalian pambudining raos angudi marang sing Bathara kudu dedasar mantep madhep lan marep. Menawi dipun penggayaken anteping raos menika kalian ardi kula kinten awrat anteping raos jer ngamanungsa nggadahi penggayuh yen dereng saged kaleksanan menika luwung tekaning sirna margalayu. Lho wonten menika nggih
Iya ora disengkuni. Nanging ngaten penemban, ingkang kathah menika tiyang ingkang kepepet gesangipun. Menawi mboten kepepet gesangipun kok eman-eman temen prihatin. Adat inggih sampun. Nanging yen sampun kepepet saestu. Dipun rencangi teteki wonten kisik ing Samudralaya. Bareng diparingi wangsit niku anak kula Kurawa. Kowe bakal tak paring kanugrahane ngaku njaluk babonmu tak pateni. Ya mbakipun wangsul nglokro. Mboten temtu dipun gayuh kanugrahan kasebat jalaran mengku pasmon mekaten menika dipun kinten yen sisianipun ingkang badhe tumpes dipun sirnakaken. Lah kaya mengkono mau jeneng wedi karo layangane Dewi. Oh iya. Niku nek ngoten carane mboten mateges mantep madhep arep dicuni. Niku kena diparibasake udang dibalik batu. Sampeyan iku rek ora iso duwe paribasan iku mbok rasa ngendika. Kok rumangsa kaya cah pinter mono. Pun mangken dermawan Kakang Durna wong nek ngendika ora tau bener wong. Lha menika paribasanipun kan. Inging mongko yen kula kedang nglampahi bratos tangeh lamun badhe kelampah lan tangeh lamun badhe kiyat. Mila wontenipun kula namung pasrah dhumateng penyaipun Rama Penemban. Sumangga anggenipun badhe nindakaken priatos kula ngertosipun wahyu katampi Penemban kaparingaken dhateng kula. Mangke telasipun pinten yuta kula kantun nderek. Oh, ayen wahyu menika mboten saged dipun tebas mawi bondo lan arta. Ewa semanten yen pancen anak Prabu menika mangke sampun pasrah dhateng pun bapa, kula badhe minangkani. Namung kula suwun kanthi sanget supados yoga-yoga kula Kurawa menika kersa manunggal. Menapa ing dados ciptaning raos kula ampun ngantos wonten ingkang nyentulani, ampun ngantos wonten ingkang duwa supados namung miturut menika mangke tundhonipun badhe saged anjalari anak Prabu pinaringan nugraha. Jalaran yoga kula Kurawa menika awanipun anggen kula mestani mboten saged manunggal. Sekedhik wicalanipun para Pandhawa nuwun sewu. Nanging nyatanipun ageng tekadipun jumbuing tekad sampun manunggal dados sajuga amuwi dados kekiyatan. Kathah anak kula Kurawa nanging nyatanipun mboten saged manunggal. Ya ora sengguni, leres. Leres. Manunggal menika tegese sebaya mati sebaya mukti. Niku yen gegambarane para Pandhawa yen Kurawa nek sebaya mukti ya ayu, nek sebaya mati mengko dhisik. Wonten ngriku menika. Terkadang menika mangke yen dipun dawuhi kowe kudu nggayuh kanugrahan cara kaya mengkene. Sekinten wonten ingkang boten kiyat lan boten gedugi ya kepeksa wangsulan. Teng ngriku niku alane para Kurawa. Sering seneng duwa kersane para pinisepuh. Lumula aku bisa jarwa mengkono. Inggih mongko mekaten nggih. Kula rikala ngajeng sampun matur yen bab menika kathah ingkang nyarengi jalaran kula mangertos piyambak. Yen ingkang rayi para Pandhawa menika sampun jengkar saking kraton. Wedal menika sampun teteki inggih mongko dipun para-para. Ingin cumondhok wonten wana ingkang rayipun Arjuna. Wonten sesukuning ngerdi Siwulawulu ingkang dumunung wonten ing Pedukuhan Pandan Surat ingkang rayi Puntadewa dipun biyantu ing rayi Werkudara lan kembar. Inggih wonten Iring Kilen menika keng Raka Natandrawati tuwin ingkang rayi Setyaki.
Lah upami cara mekaten menika yoga kula Kurawa menapa kinten-kinten kiyat. Ah yen diperenca-perenca adate cek ora gelem. Seneng nek rame-rame. Bisa dadi siji. Lah mongko kuwi panyegahe kudu kuat nggone wungon, nek wungone kuat ning domino. Remi tadi. Alane Kurawa niku cok ngoten niku wonten ing pemburusan. Ning yen didhawuhi tapa mlaku terkadang ora tumandang, ning nek ora didhawuhi mlaku munggah gunung dilakoni. Njur oleh wahyu kipa. Kuwi dudu wahyu kuwi. Saking mongkok-mongkokipun. Menika mboten wonten ing dawuh. Upaminipun menika badhe dipun udi kados pundi. Saged-saged menika setunggal. Kedah saged njugaraken tapanipun Puntadewa lan Kresna. Ingkang angka kalih. Gandheng ingkang cumandhak wonten kraton Ngamarta menika namung para putra-putra amrih jugaripun para pinisepuh ingkang wonten sesukuning Argosila Ulu. Menika Ngamarta langkung rumiyin pun damel rame. Syukur menika mangke wonten Raja Pejah. Upami midhangetaken upami tawon kedadosan Raja Pejah mboten badhe kedangun temtu para kadang paduka para Pandhawa sami jugar tapanipun ngawrataken dumateng para putra ingkang ngemasi kapraya. Mila strananipun nggih. Saged boten saged kedah manjing Duratmaka utawi nglembat lari Ngamarta salah setunggal. Yen saged kula suwun malah putra Madukara pun Abimanyu. Menika satriya kandhanging wahyu. Menika mangke saged dipun lembat syukur sirna Margalayu. Jugaring para Pandhawa anggenipun tapa pun bapa tanggel jawab wahyu badhe saged katampi anak Prabu. Yen mekaten prayogi lajeng dipun reka daya amrih Abimanyunipun sirna Margalayu. Kula nuwun sewu Yayi, kepareng munjuk atur. Prayoginipun bab menika dipun rembag saderengipun kelampah. Yen cara mekaten kula kinten jawata boten badhe minangkani sedyanipun Yayi lan panggayuhipun para kadang. Jalaran wiwit kula timur ngantos akhir diwasa menika boten wonten gayuh-wayu kok mawi lantaran mejahi tiyang menika boten wonten. Sauger badhe gayuh kanugraning jawata. Menika kedah nindakaken tulus lair terusing batos. Suci lair lan batos. Ampun malih nganiaya nyirnaken dumateng sak sami-sami. Nyendu dumateng pribadinipun tiyang sanes kemawon kedah dipun singkiri. Yen pancen Yayi menika badhe ngudi. Nah yen cara mekaten kula nemtokaken yen boten badhe pun paringaken tangelamun badhe saged nampi jalaran Nyai Prabu anggenipun gayuh-wayu mawi banten yoga kula pun Abimanyu. Lah wonten ngriku menika nggih nuwun sewu. Anjalari dados bundheting ngatur kula. Anjalari dados kagoling manah kula jalaran wonten salah setunggalipun para kadang ingkang boten nayogyani. Kula rak sampun matur. Kula sagah ngreka daya. Nanging kula suwun Kurawa kedah sageta manunggal. Cara mekaten pun bapa mboten saged nemtokaken wayu badhe katampi. Malah menika tetela dados cacating para Kurawa. Cacat ingkang langkung ageng jalaran para Kurawa menika kula gambaraken tirta-tirta ingkang mboten murni. Benten kaen para Pandhawa. Sekedhik wicalanipun kula ngibarataken kados dene adeging Mandira
alit wujudipun nanging nyatanipun menika sae turut saged pinangka kekiyatan Bali Wisma. Badhe ageng wujudipun kula gambarkan Kurawa. Mandira nanging mandira menika wujudipun glugu. Glugu kemawon yen pancen becik kekuatane ngiring-ngiringake. Ning glugu wae ketrusuban luyung. Bisa kelakon ndoyongake marang dedeging Wisma. Tukaya yasinipi kumedut padoning lati jaja bangawingo wingis. Tinaping muka katon lir kabaranang